Ini sudah oke teman-teman, hari ini kita review kucingan. Iki resiko penyewaan yang ini teman-teman. Jadi setelah disewa ya toh, balik-balik wis ndlepot kayak ngene. Lah bener regone penyewaan mahal teman-teman. Mergo mahal iki yo gawene angel ya toh. Lah terus bar digawe ya enek resikone teman-teman. Lah seperti ini ya toh. Ini pecah teman-teman. Lah iki jadi ini pecah, ini sigar biak. Lah ini jadi dua ini teman-teman, jadi dua. Padahal ini utuh teman-teman, ini baru berapa kali pakai atau kucingan iki jamange kulit. Mek kepalane tok ini cangkring teman-teman. Terus tak rehab lagi. Lah iki kan pergo pecah ini teman-teman. Iki teman-teman ya, iki pecah atau lah ini kan garit sigar biak ini teman-teman. Lah iki ini sampai bawah ya, ini garit sini teman-teman. Ini masih tak lem, jadi ini pakai lem kayu, wis lem kayu tok kuat teman-teman. Lah ini terus gocalane protel pisan. Lah ini bekas lim-liman iki asine gocalane wis renek teman-teman, sing iki enek. Lah yang ini ada teman-teman, terus yang iki gak ada. Iki potel kita ganti pakai kayu sengon, tak apa nek ngarani delepno karo nagelan ya teman-teman. Jadi nagelannya bukan paku, bukan besi, tapi pakai kayu ben iso nyokot lime iki teman-teman. Mergo ki lem kayu ki kuat teman-teman. Lah ini kuat. Terus ini tak rehab lagi, tak tipisi ben ora ngenai sirahe, kan iki bendol teman-teman. Lah ini bendol koyo ngene iki. Lah ini seharusnya harus di apa? Dipaprasi lagi ya teman-teman. Lah ini barang. Lah ini juga pecah ini. Jadi ini ngguwarit sampai kene teman-teman. Lah iki sampai rene iki. Lah iki kewetoke to. Lah ini ngguwarit ngene. Jadi resiko penyewaan yang ini teman-teman, nek gak balik pecah, yang balik barangnya mesti enek sing ilang itu. Nek gak klinting gondel sungut mesti teman-teman. Jadi rambut barang mesti enek sing ilang. Senajan no sewane murah mbuh larang gitu. Ngono kok ya enek sing komen ngene. Nyewa kok larang ram trimo ngene to. Lah nek pecah gelem ngijoli teman-teman. Lah ngono lho. Jadi ki nek pecah ngene iki engko nek gawe nang ngisoran malah entek akeh teman-teman. Ngisorane tok iki wis piro iki? 300 apa 400 urung ngecate ya to. Ya iki ngecate piro ngisorane ngene iki. Lah malah akeh nyewa trimo murah. Ngono isih komen nek to kurang murah neh. Kadang enek sing nyileh. Lah ngono iki wedine nek nyileh barang ya kudu mikir ya teman-teman. Lah kok nek pecah ki aku malah ngijoli akeh ngono. Lah ngono teman-teman. Jadi aku barang nek nyileh ngono wong-wong barang ngono ya wedi teman-teman. Wediku nek pecah wah malah ngrepotno aku ae to. Mbok boncel ngene iki nyulami teman-teman. Jadi aku nek pas nyileh ngono kae boncal mbuh untune mbuh apane mesti nyulami teman-teman. Balik-balik boncal kan ya ora penak to teman-teman. Wong budal apik mulih ya kudu apik. Ya jadi ku ukuran 20 iki teman-teman. Iki jamange kulit kayu cangkring. Ya sing ngene iki wis pecah keadaane ngene iki. Tapi bisa disembuhkan utawa diobati dengan luka yang agak dalam. Masih lukane nemen lho teman-teman. Lah lukane nemen ngene masih nek diobati teman-teman. Nek ngobati ning ndi yo ning nggonku teman-temanku, nek nggonmu pecah gawon rene to langsung tak tutuk des lah ben sigar pisan. Nek wis sigar lah kowe tuku anyar iku kaya ngono. Lah iki kari ngrendo teman-teman. Jadi kari ngrendo ngrapekno iki. Jret iki kari ngelimi neh, dilimi neh. Wes kuat, teman-teman. Jadi cokotannya seperti ini. Iki gak enek selange. Arep tak bongkar iki wis pakune kadung mendelep. Nah, ini pakune sakmene gedene, teman-teman, iki. Jadi wis emane-mane wis ora usah dibongkari neh. Wis kari gocelane tok ae engko digenakno growento cret. Lah nek plamer niki ngecate kok plamer apa? Cangkring ngecate karo plamer, teman-teman. Jadi diplamer dulu baru dipoksi lagi dicat ya, teman-teman. Gak langsung dicat ngrembes terus. Jadi ya enak, teman-teman. To. Digesolah ya enak, enteng pisan. Mergo iki kayune empuk utawa kayu apa nek ngarani enteng ngono kae, teman-teman. Jajal digawe sik, teman-teman. Digesolah penak apa ora, nek ora penak dol ae, teman-teman. Enteng tenan, teman-teman, iki. Jadi wis ora nek bobote belas, paling bobote 2 kilonan, teman-teman, iki. 2 kilonan paling. Nek nggonku mbiyen kae enak 4 kilo dhewe. Wabot kayune hitam, teman-teman.